Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Panjenengan jamaah wonten mriki sudah melaksanakan beberapa tahun niki tak berbau duniawi, tak berbau bayar membayar menika. Alhamdulillahirabbil alamin, sehingga sebodoh ini yang kita serahkan pada Allah, maka Allah memberitahu tentang ibadah-ibadahipun panjenengan, tentang pengalaman-pengalamanipun panjenengan, tentang ma'rifatullah, tentang hakikatullah, tentang tarekatullah, tentang syariatullah. Lah niku nggih. Alhamdulillahirabbil alamin, kita mulai alit sampai sakmenten pun ngertos tata cara hukum-hukum ingkang disyariataken oleh Allah. Tapi beberapa tahun ini lebih dari separuh umur hidup ini tidak bermanfaat, walaupun sudah mengikuti perkumpulan-perkumpulan jamaah sing kados ngeten-ngeten iki. Tapi jenengan ten mriki mboten lami, mboten napa, ngalami alam terang tak berlentera, mengalami perilaku Al-Quran berjalan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, mengalami keimanan tentang wahdatul wujud wali-wali Allah, mengalami tentang ilmu, tentang keimanan alif titik ba Yai Ghazali menika. Mongko menika kula kalih panjenengan atos-atos kathahipun jamaah saniki, kathahipun perkumpulan saniki yang mengatasnamakan Islam. Kenyataanipun Islam yang tidak menjalani syariat. Ilmu hipnotis, ilmu gendam mereka dibungkus rapi dengan agama, sehingga panjenengan-panjenengan tak melakukan syariat. Karena itu syariat tanpa makrifat sagete maca, sagete dongeng, mboten ngalami, mongko mboten enten manfaate. Makrifat tanpa syariat sesat. Nggih sagete nggih menika kados perdukunan, kados sing gaib-gaib, kenyataane menika trik tipu daya narasumber sing kados kula niki. Atos-atos panjenengan yok napa, Mas? Doktrin gendame ya apa, Mas? Doktrin hipnotise. Moko kula tahu kalian kanca kula terbawa ke situ, tapi mung sekedar dados ilmu. Niku sanjange narasumbere ngeten, lek doktrin, lek napa hipnotis, lek gendam jamaah-jamaah. Lek wong tuwa sak kabehane nang anak, tapi anak nang wong tuwa nggo rokok iki tok. Nah, niku ilmu gendam. Niku doktrin hipnotis. Moko kula kalih panjenengan terdoktrin enten mriku, setiap dugi beto rokok, setiap dugi ngamplopi. Lah niku atos-atos jamaah-jamaah ingkang bergedok agama Islam, tapi kenyataannya mereka demi kepentingannya untuk menggendam para jamaah. Lah napa niku artine? Lek anak nang wong tuwa nggo rokok iki tok, lek wong tuwa nang anak sak kabehane. Cara kasare ngeten, kon mosok ngekeki rokok iki tok nang aku. Aku lho tak kei ilmu, ilmu nopo? Ilmu gendam, ilmu hipnotis. Niku wau doktrine. Cara ya napa lek kurang menggendam panjenengan-panjenengan. Berkata ilmu bahwa kelahiranmu harus diruat, harus dibaiat secara selamatan. Nah, niku gendam hipnotis yang mereka laksanakan, panjenengan boten ngerti. Nah niku nggih. Lek enten jamaah sing waktu niku kelahirane napa diacaraken ngoten mung mengkale sebagai narasumber berdalil, oh iki mek wong loro, engko ae ana maneh ulan ngarep dadi ana wong 7 dibarengne. Sampean teko nggawa kembang. Nah niki atas-atas panjenengan ilmu gendam-gendam yang merasa dirinya benar. Nyepelekno tidak ngakui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moko niku sing dianggap agama Islam yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku tertolak oleh mereka-mereka demi uang-uang gendam dari jamaah. Lah niku mongko lek sareng ya kathah tiang 7. Amplopane pun pinten, danae untuk selamatan pinten, gawe tumpeng pinten, kathah lebene. Moko lek tiang setunggal tiang kalih nggih mboten asal napa-napa pikirane dheke. Moko niku sing namine nggih trik untuk melaksanakan gendamnya, untuk melaksanakan hipnotisnya, meminta-minta harta dari jamaah. Nggih, atos-atos panjenengan mongko meniku basa utamae lek wong tuwa nang anak sak kabehane, tapi anak wong nang wong tuwa nggo rokok iki tok. Nah niku ilmu gendam lan ilmu hipnotis. Moko menika panjenengan diajaraken boten melampaui syariat, termasuk salat, termasuk boten ngakui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narasumber sing kados kula ngeten iki sanjang ten jamaah-jamaah. Sapa Muhammad iku? Nah niku nggih, atas-atas panjenengan. Moko panjenengan dengan doktrin seperti ini panjenengan diparingi toya putih untuk panjenengan minum, untuk panjenengan usapaken ten mukai panjenengan setiap panjenengan kajenge nglaksanaken kesibukan sehari-hari mencari nafkah, tanggung jawab nang anake panjenengan, nang keluarga panjenengan, hanya ditukar dengan air putih untuk dibasuh di mukanya, untuk didoktrin, untuk meyakini bahwa ini bisa melancarkan rezeki panjenengan. Bodoh ae panjenengan. Nggih, masih sampean usapaken ten mukake sampean tapi sampean mboten keluar dari rumah. Asal rezeki teki pundi? Lek mboten gendam kados niku wau. Nggih, narasumbere sanjang, wah aku ngombe gak mabuk. Aku zina gak dosa. Ini berkata di depan anak cucunya, di depan mantunya, di depan istrinya, apa tidak menyakiti hati mereka? Dengan seenak diri saya sendiri mengatakan seperti itu di hadapan keluarga saya. Inilah tipu daya laknat-laknat tua yang berwujud manusia. Hanya sekedar harta-harta kalian, harta-harta jamaah ini. Atos-atos jamaah sing kados ngeten niki seakan-akan panjenengan melalui kula permasalahan selesai tentang apa yang jadi masalah panjenengan-panjenengan. Nggih diparingi datang Allah. Selesai. Memang ilmu apapun di dunia ini diizini tapi tidak diridhoi. Selesai panjenengan beberapa kali ada masalah saya yang ginikan, saya yang doakan, saya yang gini. Nah itu. Akhirnya selesai, tapi ada pertanggungjawaban di situ untuk meminta tumbal. Selesai dalam permasalahan sampean, tidak terasa panjenengan keluarga panjenengan dadi tumbal saya untuk menggantikan permasalahan pun sampean. Yang selesai tadi karena ada tunggangan laknat tuwa di dalam diri saya. Ini ingat itu Allah tak ada di mana-mana. Munggene Allah alam debu niki, alam donya niki sedebu. Dados semerap Allah napa ingkang dilampahi makhluk-makhluk sedanten. Orang yang tadi seperti saya ucapkan itu berkeyakinan Allah ada di dalam rokok. Allah ana jerone wit-witan, kalau perlu Allah ana jerone WC. Ini. Kemurtatan, kemunafikan yang tidak diakui oleh Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau menyelesaikan masalah penyakit sembuh, jangankan Islam, non Muslim aja diberi oleh Allah di atas dunia ini, diizini oleh Allah, tapi nanti diminta pertanggungjawabannya oleh Allah. Atas jamaah ingkang bergedok agama Islam tapi tak mengakui Islamnya yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ingat, jadikan pedoman, jadikan keimanan bahwa narasumber yang berkata ini, lek wong tua nang anak sak kabehane, lek anak nang wong tua nggo rokok iki tok, jangan diikuti. Karena mereka bukan orang Islam. Mereka hanya bergedok Islam dengan tipu-tipu daya, dengan kepentingannya untuk melaksanakan hawa nafsunya. Ingat itu, para jamaah-jamaah, sampaikanlah kepada anak putune panjenengan biar tidak dibohongi oleh jamaah-jamaah yang apa saya katakan. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.